Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalom Om Swastiastu, namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Pagi ini berada di tegaknya Pak RT Kabul. Lagi lama Pak RT? Cari singkong. Golek pugong Pak, iki tak golek pugong Pak. Nah, lagi jebol singkong. Nah ini ya. Oh, ukuran singkongnya itu. Bos, kene bos. Kene. Ukuran singkongnya ugal-ugalan. Ini terpaksa harus dikowai sedikit ini. Kalau enggak kuat. Pak RT enggak kuat. Pak RT enggak kuat. Nah, ini jebol sendiri loh. Pak RT enggak kuat ini, Pak. Tadi tidak on cam saya. Bos, sama jebol iki, Bos. Enggak kena saya tadi. Waktu jebol. Iki saten bola iki sing nggo pogong. Mione jadi mati pogong. Nah, cero kali Pak RT. Iya. Oke. Yo, 1 2. Wow. Nah, itu loh hasilnya. Halo. Bos. Wah. Iki bosku iki, Pak. Iya. Iya iki bosku iki sing duwe kampung baru iki. Iki tak goleki gak ketemu. Ya iki jerakanku iki, Pak. Kono dene jak kono ya. Iya. Ini dipanenkan singkong sama Ayo bacono Pak RT. Ayo. Nah, itu. Lo donkel. Ada temannya. Siapa nyari kan jenenge? Agus. Ah, ini ada Cak Agus. Agus. Nah, Agus ini kelahiran Sepeturang nih, Pak. Iya, Sepeturang ya. Tonggone kecis iki ya. Nah, iki ngomongane Pak RT iki. Oh. Iki Pak RT iki. Ada teko Sepeturang iki. Tonggone Pak RT. Waduh, canggih Pak lagi, Pak. Jos wis sak sembarang iki. Canggih. Nah, ini tadi mau ngompres jeruk itu. Nah, disempatkan dulu. Mana, Pak? Wes, gak ngatasi kok kebone kok ya. Kalau kebo Bos ya. Ngono iku ayo, kalau kebote digawa numpak apa ayo. Ngono ate maneh. Iya sih, kene Bos, diadai sih. Lah, sik tak golekno. Ini loh hasilnya. Ini hanya 2 pohon sahabat Kanyawara. Dapat segini nih. Waduh, 2 pohon. lah ono kebong ini. Bos, masuk. Iku masuk tambah siji ora apa-apa lek ono. Ayo, Bos. Tambahi. Ayo cek tak syuting pas. Ayo Bos, tambahi iki ya sih. Emang ono batok. Gak kuat apa RT? Iya lah. Metu boleh. Iya ambil cek gak jeding. Wah, ini ditambahi saya. Saya minta tambah karena karungnya terlalu besar. Wah, ini sampai gak kuat Pak RT. Iya lah, gak kuat. Oh, gak apa yo. Itu sampai gak kuat itu harus di keduk pinggir-pinggirannya ini. Nah, lek butuh pogong nanti kali Pak RT. Nah, ini kalau butuh singkong silakan ke Tegalnya Pak RT. Tanpa beli Asal mau jebol sendiri. Iya lah, latihan fitness podo ta iki ya. Iki jos wae iki. Heeh. Iki jos iki rupane ngene kok. Gawat iki, Pak. Gawat. Ngawur jan gawat. Agus iki gaswat. Gaswat. Ya iku sing nyekel kampung baru ya iki. Kampung baru. Tekok Sepeturang. Ayo. Nah ini 1 1. Ini 2 orang loh ini. Harus ngongkek ini. Aduh. Oh, saja sih gedean iku cuma nelocore anu ya. Akeh. Wis iki ae 3 cukup pare. Engko iya ngeden mio. Ayo pickup. Aduh wis cocok iki. Iki sak pickup ya lebih ta iki yo. Sak pickup ta lek ambek iko. Eman lek. Nah ini kemarin yang di Ponjo ini. Iki wis dianu kok wis dipupuk kok ya.
Wis nggak cari rabo, Pak. Ya yo waktu iku lho, lah sing tak video kan iki ya. Ya iki, Heeh, mak iko ya kan. Mak, yo. Heeh. Nah, ini persis di belakang Wonokoyo ini. Wono itu alas, Koyo itu sugih. Jadi sugih-sugih alasan. Sugih alasan. Ono ae alasane ngono lho, Pak. Pak RT lho, saya. Lho iku lho wek Pak RT. Wek Pak RT semono. Sing gede tokno sih ya. Sing gede tokno sih. Oh, iki. Sing gede aja lebokno karyae. Engko digawe foto sing gede. Foto. Heeh. Bapak di foto-foto engko teko mandikan digoreng. Iya. Tangga dikelompokno. Iya ta. Yo masuk. Mangan kabeh. Nah, ini suasana jeruknya Pak RT sudah apa ya? Sudah mulai produksi. Tahu metik mateng enggak? Tahu ah, lek dipangan ae. Lah ya sing dipangan dhewe. Oh, lha iku engko mari ngono metik lah wis ngono. Hasilnya legi ya Pak RT. Legi ya. Nah, ini sudah mulai produksi. Iki setahun maneh ngono ae wis wani ngono. Yo, wabot wae wis Oh, berat ini. Nah, terima kasih ya Gus. Nah, sudah dijebol no bohong sama Pak RT. Jang ngompres aja. Sik. Gak kuat anu nih. Ya sik ta. Panas ngobrol gini. Ngobrol sih. Bono lho, Dik. Nah, itu dikompres. Iku lho, Kang. Ah, cocok wis. Ya apa nggawa anu sayur godhong atas ah. Ah, ini rusak ta Kak, nanti tak ketol kok gawa ya. Heh? Oh. Oh. Nah, ini. Pak RT. Umure jeruk Riko iki piro? Wisan? Setahun setengah. Setahun setengah iku wis. Wah. Ya bos ya, setahun setengah ya. Setahun setengah iki. Oh. Iki pirang wit kabeh? Iki 1,3. 1,3. Mulai uwoh iku umur pirang bulan? Ya sik kae tuwa iki, Pak. Oh, iki uwoh pertama, Iya. kembang pertama. Tak ngai 4,3. Sawit iku. Oh, ngono. Ya sik eman apa lek dibono akeh. Nah, kenapa Pak RT kalau masih berbuah pertama itu kok sampan buahkan cuma sedikit? Lho, anu Pak, wite sik kan sik cilik. Pohonnya Ya. masih kecil. Ya, Nah, itu contoh cilik. gimana? Apa Wite, itu? wite sik Oh. cilik. Tak pikir, Eman. tak pikir ate dodono apa joko rokok. Oh, Emang, pohonnya Pak. masih kecil jadi sayang. Lah sik sakmene iki gak wani ngono, Pak. Heeh. Lah sik sakmene iki gak wani ngono. Oh, nanti kalau patah itu rusak. Rusak wae iki golek wis wae gombel golek sampai jeglek ini lah lege. Loh. Ajur ah. Pak RT, sama berbuah ini ya, berbuah terus patah. Itu mempengaruhi satu pohon. Ya, kalau mangko kan eman-eman golek pangi kalong ini iki. Oh, gitu. Lah iki kudu yo foto, Pak. Pangi sih. Sampai umur berapa tahun harus utuh itu? Loh, ya sak trete aku kudu foto. Oh, loh. Jeruk itu nggak mengenal mewil dah. Ya mewil Pak iki. Apa jenenge ngroges? Oh, batang bawah. Oh, kalau batang bawah pukle wis acur wis yo, gak duwe harapan yo. Ya iya malah sing gedhe iki buklek. Kecuali lek pang-pang cilik ngono. Ya masalah ya. Ini iki kan kudu buakin kok. Heeh. Tapi lek pohon utama sampai jebol, Ya gak wae ndandi malian kan gak ono. hancur masa depannya yo. Ngompres apa? Oh iya, ayo Gan. ngompres. Nah, ini Pak RT mau ngompres ini. Nah, ini pondoknya. Pondok Damai Sejahtera. Nah, iki gobok derita. Yo kata yo, gubuk bahagia lah ya. Mau menghasilkan jutaan rupiah Oh. lho dakno. Lagi jenenge gobok asmara. Oh. Iku kompresi apa iku? Hah? Kompresi apa iki mang obat apa le? Obat sikat. Obat apa iki mangko? Ngompres sampe rokokan gak bahaya ta? Yo sakjane bahaya lah kasih gak betah iku. Ayo kene Om. Repot.
Kena ora betah kan susah. Yo, lah gak betah. Iki sing kon wewe lon Gus wapi Gus. Wapi tau. Lagi lah mangan jeruk lho. Oke. Lho iki malah mangan jeruk lho, ngerti ngono lho. Oh, mateng ya? Mateng iki. Oh, ini mateng ini. Ini iki buah Pak iki Pak lho. Oh. Ini buah kabeh ngene iki lho. Biar gak merusak ya. Oke. Ayo. Gas. Gas kene lho. Lagi lho tak nyai loro telu ngono. Oh iya. Nah, ini akan ngompres. Mbuh obate opo ae tak takoni lali kok. Obate belpo. Sikat. Ya mau ngene Gus. Ngene ah. Hah? Ngene ah. Nanti ya, Gus. Oh, siap. Soalnya iki anu Pak lek gak takon ngene iki gak paham. Soalnya Pakar iku ya. Pakar Pak, iku sepiturang. Jagus pakar iku. Nah, iki soalnya RT iki sik pemula. Lho Pak, lah ini Pak lho. Nah, baik. Iki mateng ya. Mateng lho. Iki kena penyakit kena entup. Laler iki. Laler. Gak dipasangi petrogenol lah. Ora Pak, ini kompres ae langsung lho. Oh. Iki anu Pak, sik Pak RT iki sik belajar teko kanca-kanca bola-bola sepiturang. Jeruk iki ya. Yo, terus anu termasuk Mas Agus iki, Mas. Yo, Mas Agus iku wis iku pendekare ya, Pak. Iya. Wah. Oh. Ini pendekare ya. Nah, ini jeruknya pendekare Pak. Jeruk Pak sudah mulai produksi 2, 4. Nah, iki ben iki produksine, Pak. Tahun depan mungkin berani lebih dari 4 ya. Oh, tahun depan ini sekitar 10 sampai 15 Pak. Wes wani ya? Wani Pak. 10 sampai 15 wani ngono Pak. Sudah berani itu 10 sampai 15 tahun depan. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kita bersama Pak RT Kabul. Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.